Nggih muga-muga awake dhewe kabeh sak anak turun entuk hidayah Gusti Allah, duwe mripat ngingeti apa ae niku dadi tambah eling Gusti Allah. Duwe kuping ngrungokke apa ae dadi eling karo Gusti Allah. Duwe tangan, duwe sikil iku dikanggekne kabeh nyang perkara-perkara sing tumuju nyang Gusti Allah. Kitab sing kita deres niki, kitab Bidayatul Hidayah niki, Bidayatul Hidayah niku kados sing ten awal mukadimah kitab nika yaiku kawitane kita niki ben oleh hidayah Gusti Allah. Jan. Kulit. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridho ilahi ta'ala wa bisyafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Sayyidina Syu'aib wa li jami'il anbiya wal mursalin wa li jami'il malaikatil muqarrabin wa li jami'is sahabat wa tabi'in wa tabi'in bi ihsanin wa ila hadrati jami'il musannifil kutubi allati ta'allamna wa 'allamnaha wa ila hadrati jami'il muratibina wa jami'il mu'allimina al ahya'i minhum wal amwat. Wabil khusus kagem Romoye Semanding, Romoye Lirboyo, kagem Romoye Matsusari wa usulihim wa furuhim wa liman tasabba ilahim wa barakatihim wa la ruhi wa jasati ibu bapak kita kagem sedaya keluarga ingkang tansih wonten alam donya ugi sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsa dalem Allah taala. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaha mongko sak temene bidayah iku salah satu aqsamin telu piro-piro panduman. Tismun utawi sak panduman iku min adabit taati tetep ing dalem nerangake tata kramane pira-pira ibadah. Wa qismun utawi kang sak panduman iku fitarkil ma'asi ing dalem nerangake ninggal maksiat. Wa qismun utawi kang sak panduman iku fi mukhalatatil khalqi ing dalem nerangake napa niku nyampuri utawi sesarawungan karo makhluk. Wahia utawi bidayatul hidayah iku jami'atun perkara kang ngumpulake li jumali muamalatil abdi maring pira-pira jumlahe penggawean utawi sesarawungane kawula ma'al khaliqi sartane zat kang moho nyipta, yakni Gusti Allah kang moho nyiptakake, wal khalqi lan sesarawungan makhluke Gusti Allah. Fa in ra'aitaha mongko lamun ningali sapa sira ing bidayatul hidayah iku munasabatan ingkang mantesi linafsika maring awak sira wa ra'aita lan weruh utawa nemu sapa sira qalbaka ing ati sira mailan khalih condong ilaiha maring bidayah raghiban tur kang demen fil amali ing dalem ngelakoni biha kelawan bidayatul hidayah. Fa'lam mongko weruh sapa sira annaka ing sak temene sira iku abdun kawula nawwara kang wus madhangake sapa Allahu Gusti Allah bil imani kelawan iman qalbaka ing ati sira wa syarrahalan wus jembarake sapa Allah bihi kelawan iman sadraka ing apa niku sadraka ing dodo sira wa tahaqqaq
lan nyatakno sapa sira inna lihadhil bidayati sak temene iku kedue iki bidayah nihayatan utawi ana pungkasan wa wara'aha lan ing burine bidayah apa asroron pira-pira rahasia wa agwaron lan pira-pira perkara kang lembut. Pun dadi kitab sing kita deres niki kitab Bidayatul Hidayah niki Bidayatul Hidayah niku kados sing ten awal mukadimah kitab nika yaiku kawitane kita niki ben oleh hidayahe Gusti Allah. Kita duwe mripat iki roh macem-macem. Tapi sangka macem-macem sing kita ngerti iku ora kabeh iku ndadekne awake dhewe eling Gusti Allah, ndadekne awake dhewe cedhek karo Gusti Allah. Padahal sing awake dhewe delok iku sing awake dhewe sing awake dhewe eruhi karo mripate awake dhewe perkara ajaib-ajaib. Lho ngono kok ora ndadekke tambahi imane awake dhewe nyang Gusti Allah. Niku mergo awake dhewe ora entuk hidayah, urung entuk hidayahe Gusti Allah. Kok engko awake dhewe nggih muga-muga awake dhewe kabeh sak anak turun entuk hidayah Gusti Allah, duwe mripat ngingeti apa ae niku dadi tambah eling Gusti Allah. Duwe kuping ngrungokke apa ae dadi eling karo Gusti Allah. Duwe tangan, duwe sikil iku dikanggekne kabeh nyang perkara-perkara sing tumuju nyang Gusti Allah. Umpama ya awake dhewe iki sesuk arep ziarah misale lho ya. Sesuk ayo ziarah. Soalnya wis dijadwal awit saulan kepungkur sesuk arep ziarah. Kira-kira bengi niki cawis-cawis napa mboten? Cepak-cepak mboten? Ya mbuh kelambi, ya mbuh sangu. Mbuh kadang nggawa ces-cesan HP. Mergo arep ziarah. Wis enek jadwal arep lunga. Lah awake dhewe iki bolak-balik didhawuhi nyang Quran, nyang hadis, nyang peristiwa, nyang kenyataan. Kabeh awake dhewe iki arep mati. Kok ora cawis. Nundo-nundo ngamal apik sing iso awake dhewe lakoni. Kuwi ya mergo rumangsane mergo arep ora mati. Padahal wong mati niku syarate ora kudu tuwa. Jek enom ya akeh sing mati. Nggih to? Malah enek sing nyang jero kandungan wis mati. Ya ora kudu lunga, nyang omah ya iso mati. Ora kudu tuwa, ora kudu lunga. Wong mati ora kudu lara. Wong sehat loro ya mati ya. Ya mula nek awake dhewe iki eling mati niku akhire awake dhewe duwe sejo, duwe himmah arep nandangi barang-barang sing kenek sok awake dhewe go mati. Lah wong mati niku bakale sing barengi awake dhewe nalika mati ora kanca, ya ora tangga, ya ora keluargane awake dhewe. Sing barengi awake dhewe mati yang jero kuburan yaiku ngamale awake dhewe. Sehingga napa awake dhewe umpamane lho nggih arep nglakoni barang apik terus ora penak karo tanggane, misalnya arep jamaah gak penak karo wong. Lah sok wong iku lho ora anu apa-apa yang kubure awake dhewe lho.
sing awake dhewe yo ngamali awake dhewe kok malah ra penak karo to. Bahkan umpama lagi ya, umpama bojone awake dhewe mati, urung mesti kok sing ditangis iki bener-bener awake dhewe. Gung mesti. Iso uga sing ditangisi sok sing golekne duit aku sapa? Sing setor duitnya aku sapa nak kanggo des mati. Kayak yo ngono to. Urung mesti bojone awake dhewe iki nak awake dhewe ninggal sing ditangisi awake dhewe, apa meneh tangga, apa meneh kanca. Mula nak nyang Al-Qur'an iku sing didhawuhke ku anfusakum wa ahlikum naro. Sing pisanan awake dhewe dhisik. Awake dhewe dhisik. Nah, lah kitab Bidayah niki ngajak awake dhewe yaiku rupane siji. Mawi napa niku awake dhewe wis ngaji, duka ngaji napa mawon niku ndang cepet-cepet dilakoni. Ndang cepet-cepet dilakoni mergo ngilmu niku bahayane nak wis lali. Lah wong kok lali, duwe ngilmu kok lali, iku biasane mergo ora dilakoni. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lihadhil bidayata. Krana sak temene iku keduwe bidayah nihayatan utawi pungkasan. Wa waro ahalan iku ing burine nihayah apa asroron piro-piro rahasia wa agwaron lan piro-piro perkara kang lembut wa uluman lan piro-piro ilmu wa mukasyafatin lan piro-piro kebukae ati. Waqat audakna halan teman-teman wis ndelehake sapa ingsun ing bidayah fi kitab Ihya'i Ulumuddin ing dalam kitab Ihya Ulumuddin fastawil mongko ngrepotno sapa sira bitahsilihi kelawan ngasilake kitab Ihya Ulumuddin. Wa in ra'aita lan lamun weruh sapa sira nafsaka ing awak dhewe sira tastaqillu kalih milang-milang abot apa nafsuka al amala ing ngelakoni bihadhil wadhaifi kelawan iki piro-piro ajekan watun kira lan inkar sira hadzal fanna ing iki werna minal ilmi saking ilmu wataqulu lan dadi ngucap laka kedue sira apa nafsu sira anna yang fa'uka duh kaya apa oleh manfaati ing sira apa hadzal ilmu iki ngilmu fi mahafilil ulama'i ing dalem kumpulane pira-pira ulama wa mata yuqaddimuka lan kapan-kapan dadi dhisikake ing sira apa hadza iki ilmu alal aqroni ngerekake ing atase pira-pira kanca wan nadhara lan pira-pira pepadan wa kaifa yarfa'u lan kaya apa bakal bisa ngangkat apa ngilmu mangsabaka ing derajat sira fi majalisil umarai ing dalem nggon lungguhe pira-pira kepala pemerintahan wal wizaroi lan pira-pira pejabat. Dadi nek awake dhewe wis bar ngerti kalian napa sing sampun didhawuhke nyang kitab iki
rupane siji tata carane awake dhewe taat yaiku kanthi netepi ilmu fikih, cara salate, cara napa, cara sesucine wis ditetepi, mengko terus ninggal maksiat sak teruse niku. Kok napa sing didhawuhke ten kitab niki? Atine awake dhewe condong terus iso anuwuh niku insyaallah ngalamat apik. Tapi nak kok awake dhewe ingkar atine ngilmu kok nek kitab sing nyerodok guri-guri kan bahas kon ngalah karo wong, gak le sombong, sak piturut itu. Nah, mergo Islam niku sedaya sing kita lampahi ibadah niku mboten mligi namung penggaweane napa niku gawata zahire awake dhewe. Kok umpamane awake dhewe wudu mung dadi penggawean napa penggawean zahir wae, wudu iku lak kaya raup ngono ae. Kaya adus. Salat niku mbok arani senam. Terus we nggae training. Mbok wae musik pisan. Mboten. Tapi sedaya ibadah niku jenengan titeni. Sing pertama niku enek rukune sing jenenge niat. Niat niku manggone ten ati nggih. Terus misalnya awake dhewe nawaitul wudu'a niku dereng niat namine. Niku namine nembe talafut utawi ngelafatke niat. Awake dhewe muni nawaitul apa usoli fardhul isya'i misalnya. Niku dereng niat. Tapi niku namine nembe ngelafatne niat. Ngelafatke niat niki sunah. Tapi nek napa niate niku wajib. Niate niku wajib. Kayak misale ngeten. Apa awake dhewe misale wayah napa wudu. Wayah wudu. Awake dhewe wayah wudu kok misale nawaitul wudu'an iki kan dereng niat. Lah sing diarani niat niku perkawis sing dilampahne bareng karo rukun pertama sing kita lampahi. Kaya nak wudu ya berarti pas pisanan karo mbasuh wajah. Niku nak kita wudu. Mengke nak salat berarti sareng kalih wayah takbiratul ihram. Allahu akbar atine napa? Usolli fardhu subhi fardhu zuhri. Niki kedah latihan. Nah, ora latihan nggih ongel. Ngepasne ini Allah, pas awake dhewe muni Allah, niki awake dhewe atine karo muni usolli fardhu isya'i. Mengke saugi wudu nggih ngaten. Saugi wudu wayah mbasuh wajah atine karo mungkin ibadah napa wae niku mesti nglibatne ati niki. Kok ora ya jan kaya wong senam ngono kae. Lah mengke sakbare kita salat, kita wudu, maca Quran sak pinunggalane niku nggih kedah nglibataken ati. Lah sing nyangguri-ngguri ini kan babakan ngoten niku nggih. Babakan perkara ati niku. Kok umpamane napa kita takabur, kita hasad sak pinunggalane wis ngerti takrif utawi pengertiane napa. Nah niku kita tetepi. Asli sing elek-elek ya kita tinggal, sing apik kita tetepi. Lah aja sampai malah digawe ngukumi wong liya. Misale tengere takabur ngene, terus gawe ngukumi wong liya aja. Mergo nawi napa ngilmu sing sifate kados ngilmu tasawuf
niku boten kangge ngukumi wong liya tapi kangge ngukumi awake dhewe. Kok awake dhewe ngarani wong kae sombong, berarti awake dhewe asline sing sombong. Kok awake dhewe ngarani wong liya kae wong riyak, berarti sing riyak ya awake dhewe. Niku ilmu niki sing napa sing guri-guri iki ilmune lak ngoten niku. Lah kok ingkar iku awake dhewe nak muni ingkar karo ilmu sing bahas perkorone ati niku rada nyamarke. Rada nyamarke. Nah, sehingga kanca-kanca sing diarani ahli ilmu niku dawuh Sayyidina Ali ora kok wong sing napa nggih penak-penakane pinter mboten. Tapi dawuh Sayyidina Ali sing diarani ahli ilmu ya kuwi wong sing duwe ilmu terus dingamane. Jadi kita nak saged kaya ajekan ngeten iki aja mung gawe rutinan tapi saged to damel paugeran napa sing sampun sing disemrepi sak kuat-kuate kita lampahi. Mengke lak toto suwe-suwe toto. Mergo ilmu niku nak dilakoni terus tambah. Beda karo duit. Duit awake dhewe malah entek, digawe malah entek. Tapi nak ilmu niku digawe malah tambah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Luwih-luwih mamang. Wah, terus apa gunane melajari ilmu ngono kuwi? Terus napa wa kaifa yarfa'u mangsabaka fi majalisil umara wal wuzara. Wong kowe ngaji ngono kuwi ora ndadekne kowe dadi pejabat, disenengi wong sugih misalnya. Kok mamang iku ora bener. Ampun ngoten niku ampun. Wa kaifa yusilaka lan kaya apa bakal bisa nekakake apa ngilmu ing sira ila silati maring pira-pira peparinge umara wal wizara wal arzaqi lan pira-pira gajian wa wilayatil auqafi lan nguasani pira-pira bondo wakofan wal qadai lan pira-pira hukuman. Fa'lam mongko ngertiya sapa sira anna syaitana ing sak temene setan iku kok agwaka teman-teman wis nyasarake sapa setan ing sira wa ansaka lan wis nglalekake sapa setan ing sira mungko labaka ing nggon bali sira wa maswaka lan derajat akhirat sira. Nek awake dhewe terus mergo napa? Mergo wis bar ngaji, bar sinau belajar kok ora ndadekke nambah imane awake dhewe, biasane ya malah ndadekne tambah adoh karo Gusti Allah. Terus akhirnya sing dicedheki ora Gusti Allah tapi makhluk-makhluke Gusti Allah sing ketoke indah, elok, menake mripat ya kaya rupane wong sugih sak pinunggalane. Padahal mboten ngaten nggih. Tujuane wong ngaji niku mboten ngoten. Wis tujuane ngaji iki apa? Ya dilakoni. Cara ringkese niku nak karo wong liya niku sak saged-sagede sing penting niku kita saged manfaat boten. Iso manfaat karo wong liya. Sibuh liwat bondo, liwat tenaga, apa liwat donga, wis apa ae sak saged-sagede nyang wong liya niku sing penting saged manfaat. Dene wong liya niku
ora wajib apik karo awake dhewe. Tapi awake dhewe wajib apik karo wong liya. Urusan kono ora apik karo awake dhewe ora usah dibahas nggih. Nah, sehingga nak engko ngoten kok iso ya awake dhewe wis napa wis ngaji ya ono yahene misale. Tapi kok kaboten arep nglakoni apa sing wis awake dhewe ngerteni. Nyuwun sewu. Salah siji tengere apa salah siji ukurane niku enten ten salat. Kok wong nih awake dhewe iki salate apik, mengke liyane katut apik. Umpamane kok salat iku dilakoni kanthi tertib, liyane mengke ya tertib. Kok jenengan salat misale awal waktu azan wis cepak-cepak, engko rezekine sampean biasane ya ora sampai telat-telat. Karek salate pokoknya. Karek salate. Sampai ukurane masyarakat awake dhewe iku kenek diukur sangka salat niku. Kok wayah jamaah salat sope ki gonjang, ganjing, blok bling. Mengke biasane masyarakatnya nggih ngaten. Ora patek rukun, selentat-selentit, sak pinunggalane. Nah, jadi nek salate tata, mengke liyane terus nek umpamane salate wis tertib tapi kok awake dhewe jek kangelan napa niku nglakoni napa sing sampun kita ngerteni kira-kirane nggih mergo dosa-dosane awake dhewe sing kita lampahi wis mbuh rupane unek-unek elek napa dosa-dosa lintu. Nah sehingga cara salah siji sing sakbare kita ngapiki salat sak saged-sagede dipolne nak maca sholawat, nak maca istighfar. Kanthi ngaten mungkin insyaallah suwe-suwe awake dhewe niki diparingi tambah saged iso nglakoni napa sing kita ngerteni. Nek ora ngoten urip niku sumpek. Umpama dosa niku geni. Dosa niku umpamane geni. Maksiat niku koyok keluke. Umpama omah enek geni, enek keluk, suwine 40 tahun. Kira-kira omah niku dadi reget napa? Reget nggih. Umpama umure awake iki wis 40. Urip 40 tahun ajeg nglakoni dosa sing awake dilakoni. Ya wis koyo ngoten niku. Jadi malih peteng, malih lah ora mung ngono, maksiat iku di samping gawe sumpek awake dhewe, gawe sempit atine awake dhewe, maksiat sing kita lampahi niku ugi dadosaken napa niku uripe awake dhewe niki malih keserimpet-serimpet. Rupane napa? Ana awake dhewe sik nglakoni apik dialami ahli thaat. Lan sak terus. Jadi sepo saged-sagede nak wis ngaji nak wis kita ndres ngeten iki istighfare, sholawate kita pol-polne muga-muga dosa sing
kita lampahi di sepuro dadi padang atine. Nah, padang atine terus mugi-mugi kita diparingi enteng ngamalke napa sing sampun kita ngerteni. Nah wis ngaten mengke lah dadi tambah enak urip niku ditambah sekeco. Apa-apa niku marem ngoten. Apa-apa marem, tapi nak mboten ngoten rupane kita niki jik kok bermaksiat, ijik ajek maksiat, urip niku sumpek sempit ngoten. Apa sing enek niku kaya ora iso gawe marem awake dhewe. Nah kan muga-muga mawon kita mengke saged dadi ngoten niku nggih tambah apik. Bismillahirrahmanirrahim. Suma'lam mongko ngertiya sapa sira. Fatlub mongko nupriya laka kedue sira. Syaitan ing setan mitlaka ing pepadan sira. Liyu'allimaka supaya ngulang sapa setan ing sira ma ing barang tazunnu kang nyono sapa sira annahu ing sak temene ilmu iku yang fa'uka bakal manfaati apa ngilmu ing sira. Manfaati tegese nyang dunyamu iku dadi napa? Dadi koyok sing mbok karepne, sugih, pangkat, enak sak pinunggalane. Wa yusilu kalan bisa nekake apa ngilmu ing sira ila bugiyatika maring hajat-hajat sira. Sumaklam mongko nuli ngertiya sapa sira annahu sakten mene kelakuan qotun babar pisan iku layasfu ora bakal bisa dadi bersih laka kedue sira apa almulku kamulyan fi majallatika ing dalem panggonan sira fadlan apa maneh an qaryatika saking desa sira wa baladatika lan negara sira sumayafutu kamangka nuli ngepotake ing sira apa almulku kalmulyan almuqimu kang langgeng wan naimu lan kenikmatan ad-daimu kang selawasi fi jiwari rabbil alamina ing dalem nanggani utawa sesandingan Gusti Allah kang mengerani alam kabeh. Nggih. Fi jiwari rabbil alamina ing dalem nanggani utawi nyandingi Allah kang mengerani alam kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu utawi keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira wa rahmatullahi utawi rahmati Allah wa barakatuhu lan barokai Gusti Allah walhamdu utawi sekabeh puji iku lillahi kagungane Allah awalan ing dalem kawitane wa akhiran lan ing dalem akhire wa zahiran lan ing dalem zahire wa batinan lan ing dalem batine. Bismillahirrahmanirrahim. Kanca-kanca kula nate maos ten salah siji riwayat hadis niki. Ana riwayat hadis niku kok wong awake enten sahabat sowan ten Kanjeng Nabi. Piyambake matur ten Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi kula niki gadah pendamelan. Tapi bayari pendamelan kula niki dereng cekap, malah kula gadah utang kathah. Wis duwe penggawean, yo duwe bayaran, tapi kangge kebutuhane ora cukup, malah duwe utang akeh. Dawuh Kanjeng Nabi supaya nak mlebu omah uluk salam. Uluk salam.
Carane uluk salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Lajeng maos surat Al-Ikhlas. Dawuh Kanjeng Nabi, kok awake dhewe ngoten diparingi ganjarane napa niku lancar iso sumrambah nyang kiwa tengene awake dhewe. Nak mlebu omah salam. Enek wong ra enek wong jenengan salam. Wedi niku diniati karo mageri omah. Niku kula ngalami piyambak. Saestu kula ngalami piyambak. Maksudnya ngalami niku kula niku wong ora payu kerja. Urung payu kerja niku. Urung payu kerja. Ya ora patek nyekel duit, ora patek tau. Ngoten niku delalah niku wanci enten tiang nyilih duit kok ya delalah pas enek. Padahal cara kula iki ya ora patek tau duwe duit. Cara duwe duit paling cukup kangge sak bensinan, sak rokokan ya wis. Sampai turah ngoten jaran. Ning delalah wanci enten tiang moro nyilih duit kok delalah pas enek. Kula angen-angen wis gak ketemu akal. Lah niku mung ae kula yakin sanget napa sing didhawuhi Kanjeng Nabi niku mesti bener. Siyen niku apa awake dhewe sampai tawangen-angen. Koyok misale wong sing nyang pucuk gunung omahe apik-apik. Lho ngoten niku wis didhawuhi Kanjeng Nabi. Min asyratis saah, saking tandane arep kiamat niku kapan wong gunung iku seneng bangun omah. Awake dhewe nak lunga nyang panggonan dhuwur-dhuwur saiki lak omahe apik-apik. Nggih to? Lho kok iso yang dhuwur panggonane omahe malah apik-apik. Arep usung-usunge lak yo kangelan. Tapi niku kebukten. Terus malih dawuh Kanjeng Nabi, nak wis tengere kiamat iku kapan cara kira-kira terjemah bebas niku kapan anak dadi raja, wong tuwa dadi pembantune. Nah jegong ini wis usum gong ngene. Anak nyentak-nyentak wong tuane. Nah, iku awake dhewe gak bayang nih, tapi bae wis kebukten. Terus meneh wong zina sak dalan-dalan ora duwe izin. Umpama enek wong liwat kur diomongi aja nyang kono to, gak penak dingerti wong. Kira-kira gak di cara dhisik lah gak, tapi nyatane saiki wis kebukten. Cara bocah pacaran ngono kadang nak ora duwe pacar malah dilok-lokke. Padahal pacaran yo ora pareng. Niku dawuh Kanjeng Nabi niku kula iman. Lan niku kula lampahi saestu. Pokok mlebu omah salam. Ning yo ora usah bolak-balik Kang Dis. Kowe engko lagi ke masjid mlebu omah assalamualaikum wis. Mangko nesu bojomu. Yes pokok sekira lunga rada adoh, rada suwe salam. Cara sing jawab kira-kira ora sampai bosen, ora sampai nesu. Cara kirane kono wis rada sering sampai bosen apa nesu ya salam alon dhewe kangge awake dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Terus maca surat Al-Baqarah. Omah mungkin lah ayem. Omah mungkin. Saiki arep puluk salam wae kadang isin. Arep nglakoni barang apik kok isin. Ketemu misale wayah yasinan, poklumpukan, arep puluk salam isin. Engko praktek Kang Dis.
mulai mlebu mah assalamualaikum isin ora jajal. Aku jeket Mas ngono paling ujung. Aja isin nglakoni barang apik, nak nglakoni barang elek malah isin, nak barang apik aja isin. Kula kemutan dawe Imam Fudail bin Iyad, tarkul amali li ajlin nasi fahuwa riyaun wal amalu li ajlin nasi fahuwa syirkun. Ora sida nglakoni barang apik mergo menungso niku jenenge riya. Jenengan badhe napa arep basa karo ibu bapake isin karo kancamu cah enom basa karo wong tuwek terus ora sida niku jenenge riya. Jenengan badhe jamaah wah isin aku kok nak di lok-lokne anu apa koyok santri anyarane jamaah santri kawak salat dhewe lak iso misal terus ora sida niku ya jenenge riya. Tinglakoni barang apik ora sida mergo menungso niku jenenge riya. Ning wal amalu li ajlin nasi fahuwa syirkun. Tapi kok ngamal arep nglakoni apik mergo menungso niku jenenge syirik. Padahal syirik niku dosa sing paling gedhe. Arep nglakoni barang apik tapi mergo menungso ben dilem apa ben apa niku jenenge syirik. Ten riwayat lintu Imam Fudail bin Iyad niki nate diriwayatke niku wayah wudu niku ora ping 3 kan sunahe wong wudu niku kan termasuk nggih nak badhe wudu sunahe tangan iki dikosoki ngeten. Cara apa? Wayah winginane ke jenenge cuci tangan. Nah, cara wong iki lho zaman Covid niku lho. Iku wis cara Islam wis awit dhisik ape wudu sunahe napa? Diwijiki. Bareng ngaten mungkin termasuk sunai kemu basuh wajah ini ping telu niku sun lah Imam Fudail niki ora ping 3 wis pokok dilampahi netepi sing wajib mawon. Jenengan basuh wajah niki ping pisan kok rata niki wis cukup. Basuh tangan pun karo sikut pun cukup. Pokok pun sedanten. Wis cukup. Dene ping 3 niku sunah. Nah Imam Fudail niku mboten pas niku mboten dilampahi ping 3. Terus sare niku ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Apa wis ora seneng karo aku? Kok nakmu wudu wis ora koyok caraku, wis ora nglakoni sunnahku. Apa wis ora seneng karo aku? Wayah sare didhawuhi Kanjeng Nabi ngoten. Tangi langsung susah akhirnya nebus kanthi napa? Nebus apa jenenge ora ping 3 mung ditebus karo salat sunnah 1000 rakaat. Kanjeng Nabi niku nak sayang kalih awake dhewe niku iram-iram. Nawi awake dhewe maca tahiyat
at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah sak terus niku enten riwayat dan kitab nak mboten kelintu kitab Tanbihul Ghafilin niku dados saugi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj panggih kalian Kanjeng Nabi kalian Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku didhawuhi karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi matur at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Lajeng Gusti Allah dawuh assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Cara Kanjeng Nabi napa wayah panggih Gusti Allah matur at-tahiyatul mubarakatus sak terus cara sakniki sungkem kula cara kira-kira cara Jawane ngoten nggih sungkem kula Gusti dhateng panjenengan ingkang maha sae sak pinunggalan. Lajeng Gusti Allah dawuh assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ya muga-muga awakmu slamet cara kinten-kinten ngoten nggih kasar. Lho Kanjeng Nabi niku wanci didhawuhi kira-kira cara kasare ngoten nggih muga-muga awakmu ya slamet. Kanjeng Nabi niku tasik kepengin awake dhewe niki ketut. Rupane napa Kanjeng Nabi matur malih assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Nggih ampun kula mawon Gusti sing slamet tapi nak saged umat kula ning ten mriku rupane napa min ibadika koyok ngoten niku Kanjeng Nabi. Sayange yang awake dhewe. Kanjeng Nabi niku wanci didhawuhi njaluk apa ae awakmu tak wehi. Tak kabulne apa sing mbok jaluk. Dawuhe Kanjeng Nabi pripun? Kula nyuwun sedaya umat kula mboten enten sing ten neraka. Lajeng didhawuhi wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Niku Kanjeng Nabi. Yo niku dikabulne Kanjeng Nabi. Kabeh umate Kanjeng Nabi iku bakale mlebu swarga. Illaman aba kejaba wong-wong sing ancen ora gelem. Nah, sehingga awake dhewe sakbare saged ngaji ngeten iki, ora ngaji ya saged deres ngeten iki. Perkara sing paling penting kita suwun ngene Gusti Allah nggih niku rupane hidayah. Hidayah niku termasuk bagian saka ilmu sing manfaat. Jadi sakbare kita saged nglakoni deres-deres ngeten iki, monggo kita napa suwun saestu diparingi hidayah saged ngamalke napa sing sampun kita ngerteni sehingga kita saged ugemi ten donya sampai sak mangke nak kita sowan ngene Gusti Allah. Wala haulalan ora ana daya sumingkrih sangka maksiat. Wala haulalan ora ana daya sumingkrih sangka maksiat. Wala kuwatalan ora ana kekuatan ngelakoni taat. Wala kuwatalan ora ana kekuatan ngelakoni taat illa billahi kejaba angin mung kelawan pitulunge Allah al-aliyyi kang maha luhur Allah al-azimi kang maha agung sapa Allah. Nek nglakoni taat ya aja terus ndadekke gumedhe, nak nglakoni maksiat ya terus aja ndadekne putus asa arep nglakoni taat. Wa shallalan muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase junjungan kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan keluargane Nabi
wa sahbihi lan sahabate Nabi wasallama lan muga-muga paring rahmat keselamatan Allah ing Nabi tasliman kelawan salam kathiron kang akeh banget. Mugi-mugi napa sing kita sareng-sareng saestu tansah dipun sarengi ridhonipun Gusti Allah, hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang barokah, manfaat, maslahah fid wa dunya hatal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana ila dinil Islam. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana ila sayyidil anam sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad wa farij ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana warham walidina wa limasyayikhina wa li jami'in dabil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahim. Allahumma barik lana fima razaqtana min ilmina wa amalina wa malina wa ahlina wa azwajina wa dhurriyyatina wa hayatina wa mamatina wa qina adzabannar. Allahumma jamilna bisihhati wal afiyah was salamah wa haqiqna bitaqwa wal istiqamah wa idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma rzuqna al hidayah wal barakah wa husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bisiri subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala jami'il mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.